sok sing nanggap wayange ya bocah-bocah mung karyaku sih nututi apa ora. Dan ini termasuk ringgitane nggih teng ngajeng Raudatul Atfal. Oh, ngajeng TK. TK. Nggih pas dadi penontonnya Mas-mas atau adik-adik TK. Generasi penerus sebagai Sri Uning niki ugi panyuwunanipun Sohibul Hajat. Oh, nggih. Salah satu nggih maksud kula, salah satu belajar panjenengan Mas Saiful Hidayat. Senior kula teng pondok pesantren. Nggih, katur Mas Saiful Hidayat. Pak Dalang, Mas Dalang. Niki wae sawerane pripun wong ngendikane? Iki kok kadose kok tasih nganu niki tasih pahit. Tasih nggih. Napa TF panjenengan? Mboten niki yamin iki ATM tutup. Tutup ya. Dibayar karo Sukris wae. Saya arep nganu ajeng transfer ketoke mboten nenten paketane. Oh alah nggih. Mbak Ari pinangan ingkang pundi? Derek ingkang pundi riyen Mas? Derek mardika jenengan. Sri Uning nggih, Sri Uning mawon. Sri Uning ngagem bawa mboten Mas? Nggih niki kalian bawa. Mas Saiful Hidayat nek kalih bawa 100.000 biasane Mbak Riyanti niki. Oh ngoten to. Biasane kok ya. Menawi mboten betok cash dipun bayar kris mawon. Heeh. Napa kersa nyawiji jumeneng teng mriki Mas Saiful Hidayat? Mas Saiful Hidayat pundi piyaine? Wonten pinaraipun wonten pundi Mas Saiful Hidayat? Oh, kadose lingsem Pak De. Oh ya ora wong urung Niki soalé anu mboten namung napa jenenge namung nyuwun salam wonten berbari langsung klepat. Salam klepat dadi judule. Oh, mboten. Nggih, mboten apa-apa pun. Maksud Mas Saiful Hidayat. Monggo Mbak Ari. Nggih, langsung mawon nggih. Oh, nggih. Boten ngangge bawa, Pak. Nggih. Ya kan. Sri Uning mesti katopet. Lagu tresna lan samaya pati. Marang tirat moyo terus rasat ya ananda ratri. Sri Uning datang kanita tidak menghadapi pribadi. Tirat moyo putra tira surga kami adipati Sri Uning putra